perkara yang tak dapat ku mengerti. Mengapakah harus terjadi di dalam kehidupan ini? Satu perkara yang ku simpan dalam hati, tiada satu pun yang terjadi tanpa Allah peduli. Allah mengerti, Allah peduli segala persoalan yang kita hadapi. Takkan pernah dibiarkannya ku bergumul sendiri, sebab Allah mengerti. Banyak perkara yang tak dapat ku mengerti. Mengapakah harus terjadi di dalam kehidupan ini? Satu perkara yang ku simpan dalam hati, tiada satu pun kan terjadi tanpa Allah peduli. Allah mengerti, Dia peduli Persoalan yang kita hadapi, takkan pernah dibiarkannya ku bergumul sendiri. Allah mengerti, Allah peduli segala persoalan yang tiap kita hadapi. Takkan pernah dibiarkan ku sendiri, sebab Allah mengerti. Takkan pernah dibiarkan sendiri, sebab Allah mengerti. Dia tak biarkanmu sendiri, sebab Allah mengerti.
Selamat pagi, selamat mengikuti ibadah keluarga di rumah masing-masing pada hari ini, Minggu tanggal 26 April tahun 2020. Tuhan Yesus Kristus memberkati kita semuanya. Marilah kita bangkit berdiri dan kita akan memuji nama Tuhan melalui pujian dari Kidung Pasaman Kristen nomor 38, bait 1 dan 3. Pitulungan kita menika pinangkanipun namung saking sawaping asmanipun Yahweh, Allah ingkang boten maha kawasa, ingkang nitahaken langit kaliyan bumi. Inggih Allah ingkang boten nilar ing pakaraning astanipun, saha ingkang tansah netepi prastianipun langgeng ing salami-laminipun. Tumrawa ing kita sedaya sih rahmat lan tentrem rahayu ingkang saking Allah Rama kita, tuwin saking Gusti kita Yesus Kristus. Jemaat kaaturan pinarang. Pangandikanipun Gusti Allah minangka introitus kapendhet saking Yohanes 10 ayat 17 ngantos 18 ingkang wonten surasipun mekaten. Sang Rama ngasihi aku, jalaran aku ngulungake nyawaku supaya tak dampani maneh. Ora ana wong siji bae kang ngrebut nyawaku, nanging tak ulungake miturut sakarepku dhewe. Aku kuwasa ngulungake lan kuwasa ngukup maneh. Dawuh iki kang tak tampa saka ramaku. Jemaat ingkang kinasih, semoga kita sampai ke kidungan malih kanthi kidung BMGJ 126 padha setunggal lan kalih. Dawuh pangandikanipun Gusti Yesus menggah pepaken angger-angger ingkang ageng piyambak menika namung wonten kalih kemawon ingkang wonten surasipun mekaten.
Sira tresna marang Pangeran Allahira kalawan gumolong ing atinira lan gumolong ing nyawanira sarta gumolong ing budinira, yaiku angger-angger kang gedhe lan luhur dhewe. Dene angger-angger kang kapindho kang padha karo iku yaiku sira tresna ing sapepadanira dikaya marang awakira dhewe. Kabeh isining Toret lan kitabe para nabi iku gumantung karo angger-angger loro mau. Matius 21 ayat 37 ngantos 50. Para sedherek semoga kita sami ndedonga. Gusti Yesus ing wanjinya menika keparenga kawula sowan marang teng paduka Gusti, kawula sami sujud sumungkem dumateng paduka sami, senasa kawula sami kebaktian sarana streaming wonten griya kawula piyambak-piyambak Gusti. Ananging ing wanjinya menika Gusti, kawula saestu nyunggalaken manah lan pikiran kawula sami. Lan sak perlu ewanjinya menika kawula nyuwun pangapunten dosa ing ngarsa paduka supados kawula sami saged layak sowan wonten ing ngarsa paduka. Gusti Yesus kawula pitados awit sih paduka dumateng kawula lan kawula pitados ugi paduka paring pangapunten sedaya dosa lan kalpatan kawula. Wonten ing ngarsa paduka Gusti Yesus sedaya atur menika kawula aturaken. Haleluya. Amin. Pawartos rahmat. Saben tiyang ingkang sampun purun ngakeni dosa saha sampun nyuwun pangapunten wonten ing ngarsanipun Gusti kanthi kebak katresnan Gusti Yesus kepareng paring pawartos sih rahmat dumateng kita wonten ing Injil Yohanes 11 ayat 21. Sing sapa ngguliri pepakonku kalawan ditetepi ya iku kang tresna marang aku, lan sing sapa tresna marang aku iku bakal dikasih dening ramaku, sarta ia bakal tak kasih, sarta aku bakal nglairake sariraku marang wong iku. Para sedherek semoga kita kekidungan malih kanthi kidung PMGC 108 padha setunggal lan kalih. Pitedah bab gesang enggal utawi petunjuk hidup baru kawula pendet saking seratipun Rasul Paulus dumateng pasamuan ing Filipi. Wonten ing Filipi kalih ayat kalih ngantos sekawan wonten surasipun mekaten.
Mulane padha ngganepono kabunganku kalawan mangkene. Dipadha sarujuk tunggal katresnan, tunggal budi, tunggal sedya, sepi ing pamrih utawa pangalembono kang tanpa guna. Nanging kosok baline kalawan andhap asor kang siji nganggepa marang sijine luwih utama tinimbang awake dhewe. Lan saben wong aja mung mikir marang kabudane dhewe, nanging elinga uga marang kabutuhane liyan. Jemaat ingkang kinasih wonten patunggal Gusti Yesus Kristus, kaaturan jumeneng, sumangga kita sesarengan ngikraraken pangaken pitados rasuli kawula dherekaken. Kawula pitados dhateng Allah Sang Rama ingkang Maha Kawasa, ingkang nitahaken langit kaliyan bumi. Inggih pitados dhateng Yesus Kristus ingkang putra untang-anting Gusti kawula, ingkang kabebetaken dening Roh Suci miyos saking prawan Maryam, ingkang nandhang sangsara nalika jumenengipun Pontius Pilatus kasalib nglampahi seda, lajeng kasarekaken tumedhak dhateng ing teleng palimengan. Ing tigang dintenipun wuhu malih saking antawisipun tiang pejah, lajeng sumangka dhateng ing swarga pinarak wonten ing tengenipun Allah Sang Rama ingkang Maha Kawasa. Saking riku inggih badhe rawuhipun ngadili tiyang ingkang gesang kaliyan ingkang pejah. Kawula pitados dhateng Roh Suci, kawula pitados wontenipun pasamuan Kristen setunggal ingkang suci sarta wradin, inggih patunggilanipun para suci. Punapa dene pangapuntening dosa, tanginipun raga sarta gesang langgeng. Kita sambet kanthi kidung BMKJ 8-3-1. Jemaat dengan kinasih wonten ing patunggilanipun Gusti Yesus Kristus, sumangga kita nyatunggilaken manah lan pikiran kita lumebet wonten ing pandonga syafaat, sumangga kawula dherekaken. Gusti Allah sesembahan kawula ingkang pinara wonten ing kraton ing swarga. Gusti Allah ingkang kawula tepang wonten Gusti kawula Yesus Kristus. Kepareng ing wanjinjang menika kawula sami sowan marang wonten ing asma paduka Gusti kanthi kawula sami beto sedaya panyuwunan kawula. Gusti Yesus ing wanjinjang menika senaosa kawula sami kebaktian wonten ing griya kawula piyambak-piyambak kanthi cara streaming. Nanging kawula saestu pitados bilih paduka ugi rawuh wonten ing satengahing brayat kawula piyambak-piyambak. Gusti paduka pirsa krenteking manah kawula sami
Lan paduka pirsa manah kawula setunggalipun anggen kawula sami ngupaya lan budidaya anggen kawula sami ngabekti kangge ngluhuraken asma paduka. Gusti kersa paduka paring berkah dumateng kawula sami saestu kalau badhe ngluhuraken asma paduka. Gusti Yesus kepareng emanjinya menika kawula ndongaaken tumrap sedaya program Gereja Immanuel wonten mriki. Ingkang utami Gusti saestu kawula sami nggih medhahaken satunggaling pamomong utawi satunggaling pendeta ing ngantos ing dinten menika dereng kawula gadahi. Kawula mboten gendat-gendat angin kawula sami nyuwun dumateng paduka. Kawula pitados mangke wedalipun paduka badhe maringi satunggaling pamomong tumrap jemaat paduka ing wonten mriki. Supados saged momong kawula sami para jemaat wonten ing jemaat Immanuel mriki. Saestu Gusti kawula namung pasrah sumarah wonten ing asma paduka. Kepareng ewanjinya menika kawula nggih ndedonga tumrap sedherek kawula ingkang nembe sakit. Gusti mirungganipun kawula ndongaaken putu kawula anak Felicia ingkang nembe opnam wonten ing Elizabeth. Kalau pasrahaken sawetahipun putu kawula menika wonten ing asma paduka. Kersa paduka maringi sarasan. Kersa paduka maringi pulih kados winginipun. Gusti Yesus paduka ingkang kawula suwuni. Awit kawula pitados paduka badhe maringi yang terbaik tumrap putu kawula menika. Kawula nggih ndedonga tumrap sedherek kawula ingkang menawi sakmenika nembe sami nandhang sakit. Kalawan namung saged pasrah wonten ing asma paduka, kawula pitados paduka badhe maringi kesarasan pulih kados winginipun. Ing manjing menika Gusti kawula nggih ndongaaken anak-anak kawula ingkang sami pados pedamelan. Kawula nggih namung saged pasrah sumarang ing asma paduka. Kawula pitados Gusti paduka badhe maringi pedamelan ingkang tunduk kalian kesagetanipun bidang ilmu ingkang sampun dipun pelajari. Saestu Gusti kawula namung saged nyuwun dumateng paduka lan kawula pitados paduka badhe maringi yang terbaik tumrap anak-anak kawula. Semanten ugi kawula ugi nyuwun dumateng paduka wonten ing sedherek kawula ingkang nembe pados pasangan gesangipun utawi pados judu. Gusti saestu kawula nggih masrahaken sedherek kawula menika wonten ing asma paduka. Kersa paduka kemawon ingkang kelampahan Gusti sampun ngantos pikajeng kawula manungsa ingkang dosa menika. Gusti Yesus Kristus kepareng ugi pangandikan menika kawula ndedonga tumrap bangsa lan negara Indonesia ingkang nembe ketaman wabah virus corona. Kawula ndongaaken para pemimpin bangsa menika inggih Gusti wiwit saking Bapak Presiden lan jajaranipun sarta para petugas medis, perawat, dokter lan sak panunggalanipun. Gusti kersa paduka paring kakiyatan, paring kesehatan lan paring ketabahan dumateng para sedherek kawula menika anggenipun sami ngayahi tugasipun. Gusti Yesus kersa paduka enggal maringi pangluaran dumateng menapa ing dados wabah wonten ing negari kawula menika. Saestu Gusti kawula namung saged pasrah sumarah wonten asma paduka. Ing wanci jam menika Gusti kebaktian wiwitan ngantos pungkasanipun mangke kersa paduka piyambak ingkang paring berkah, kelancaran lan paringon pangertosan supados menapa ingkang dados sabda pangandika paduka kawula sami saged mangertos lan saged nglampahi wonten ing pagesangan kawula saben dinipun. Lan abdi paduka Gusti ingkang ngayahi jejibahan ngabaraken firman utawi sabda pangandika paduka paringana kesagetan supados menapa ingkang dipun wartakaken inggih namung kersa paduka kemawon ingkang kelampahan. Matur sangat nuwun Gusti Yesus sedaya atur kawula menika kawula unjukaken wonten ing asma paduka Gusti kawula Yesus Kristus. Haleluya. Amin. Para sedherek ingkang kinasih, kita kaparingan medal ing wanci jam menika kangge ngaturaken pisungsung dumateng Gusti kita Yesus Kristus. Pisungsung menika badhe kawula landhesi kanthi firman ingkang kawula pendhet saking kalih Korinto 9 ayat 6 ngantos 7 ingkang wonten surasipun mekaten. Iki gatekno wong kang nyebar sethithik bakal ngeneni sathithik.
Lan wong kang nyebar akeh bakal ngeneni akeh. Saben wong pawahi dikaya kang dadi rilaning atine, aja kanthi sedih utawa marga kepeksa. Awit Gusti Allah iku ngasihi wong pawehe kanthi sukarela. Kanthi midring kantong persembahan, semoga kita sami kekidungan kanthi kidung BMGJ 110 dosa 8 padha setunggal lan kalih. Semoga kita ndedonga. Kepareng sowan malih wonten ing arsa paduka Gusti, ing wanci enjang menika kawula sami ngaturaken pisungsung arupi arta dumateng paduka. Pisungsung menika kawula pendhet saking berkah paduka ingkang kathah wonten ing pagesangan kawula. Gusti kersa paduka sucikaken supados pisungsung menika migunani tumrap gereja kagungan paduka wonten ing Jemaat Immanuel mriki. Ananging Gusti ingkang langkung utami kersa paduka maringi pangertosan dumateng kawula sami supados kawula saged misungsungaken jiwa raga kawula kangge ngluhuraken asma paduka. Inggih napa wonten asma paduka Gusti Yesus pandonga menika kawula unjukaken. Matur nuwun Gusti. Amin. Para sedherek ingkang kinasih, sumangga kita sami maos kitab suci. Ing wanci enjang menika kawula pendhet saking Lukas sekawan likur ayat 36 ngantos sekawan dosa 9 ingkang wonten surasipun mekaten. Lukas sekawan likur ayat 36 ngantos sekawan dosa 9. Nalika padha rembugan bab iku mau, Gusti dumadakan jumeneng ana ing tengahing sarta ngandika, "Tentrem rahayu ana ing kowe kabeh." Kabeh padha kaget kaworan wedi lan ngira weruh memedi. Nanging panjenengane banjur ngendika, "Ya gene kowe padha kaget lan apa sababe dene kowe padha ketukulan rasa mangu-mangu ana ing sajroning atimu? Delengen tanganku lan sikilku iki, aku dhewe grayangono aku lan satitikno yen memedi rak ora ana daginge lan balungi kaya kang padha kok deleng ana ing aku iki." Ngandika makono iku karo nedhake asane lan sampeyane. Bareng kabeh durung padha ngandel marga saka bungae lan isih padha kaeraman, panjenengan nuli ngandika, "Ing kene apa ana sing kena dipangan?" Banjur dicaosi iwak goreng sairis iku tumuli ditampani lan didhahar ana ing ngarepe wong-wong mau. Banjur padha dipangandikane mangkene, "Ya iki pituturku kang dak kandhakake marang kowe kabeh nalika aku isih nunggal karo kowe, yaiku yen kabeh kang
wis katulisan tumraping aku ana ing sajroning kitab Taurat Nabi Musa lan kitabe para nabi sarta kitab Mazmur iku kudu kayektenan. Panjenengane banjur buka pikirane wong-wong mau supaya padha ngerti marang kitab suci. Pangandikane ana kang katulisane mangkene sing Sang Kristus pinasti nandhang sangsara lang ing 3 dinane wungu saka ing antarane wong mati karo dene maneh pawarta bab papratobat lan apuraning dosa kudu kaundangake marang sakabehing bangsa atas asmane wiwit saka ing Yerusalem. Dene kowe kang padha dadi saksine bab iku mau kabeh. Sabanjure kowe bakal padha tak kirimi apa kang wis dijanjake dening ramaku. Nanging kowe padha ana ing kutha kene dhisik nganti kowe wis padha kaparingan kasekten saka ing ngaluhur. Puji Tuhan. Para sedherek ingkang kinasih wonten ing pantunggilanipun Gusti Yesus Kristus, kepareng memang dinten menika kalau badhe khotbah mawi basa Indonesia supados saged dipun mangertos dening para nem-neman menapa maksudipun Paskah utawi ing minggu dinten menika kita lumebet wonten ing Paskah minggu ketiga. Dan pada pagi ini tema khotbahnya adalah kebangkitan Kristus yang memberi kekuatan. Saudara-saudaraku yang terkasih dalam Tuhan Yesus Kristus, perayaan kebangkitan Tuhan Yesus di tahun 2020 ini merupakan ataupun bukan hal yang baru bagi kita yang percaya kepada Tuhan. Kebangkitan Tuhan Yesus adalah kebangkitan yang spektakuler. Mengapa spektakuler? Sebab kebangkitan Tuhan Yesus tidak direkayasa ataupun dimanipulasi, melainkan kebangkitan yang membuktikan kepada kita dan dunia bahwa Yesus Kristus adalah kepala gereja, betapa ia sangat berkuasa. Hal ini dapat dibuktikan dengan dibangkitkannya anak muda di Naim dan Lazarus yang pada waktu Yesus masih aktif. Dan Lazarus sudah meninggal 3 hari, kemudian dibangkitkan kembali oleh Tuhan Yesus. Itu membuktikan bahwa Tuhan Yesus itu sangat-sangat mempunyai kuasa yang sangat luar biasa. Tuhan Yesus berkuasa memberikan kekuasaannya itu untuk siapa yang dia inginkan. Bapak, Ibu dan saudaraku yang terkasih dalam Tuhan, di dalam Yohanes 10 ayat 17 sampai 18 mengatakan, aku berkuasa memberikannya dan berkuasa mengambilnya kembali. Inilah tugas yang kuterima dari Bapakku. Artinya Tuhan Yesus itu sendiri sudah mempunyai suatu mujizat-mujizat yang akan dilakukan oleh dia ataupun yang sudah pernah dilakukan oleh dia, dan pada klimaksnya adalah kebangkitannya ini. Jemaat yang dikasihi oleh Tuhan Yesus, jika Tuhan Yesus yang kita sembah dapat membangkitkan dirinya sendiri, lalu kenapa kita kadang-kadang masih nggak percaya kepada Tuhan? Kadang-kadang kita masih menginginkan sesuatu yang berbeda dari yang sering kita lakukan setiap minggunya. Kadang-kadang kita sering tidak percaya kepada Tuhan, padahal jelas Tuhan Yesus sudah bisa membangkitkan dirinya sendiri. Karena di dalam Yohanes 10 ayat 17 tadi dikatakan, aku berkuasa memberikan nyawaku kepada Allah, namun aku juga berkuasa mengambilnya lagi. Artinya Tuhan Yesus bisa membangkitkan dirinya sendiri. Harusnya kita sadar Bapak, Ibu dan saudaraku, bahwa jika kita hidup menurut Injil yang adalah perintah dan ajarannya, maka pastilah ia akan membangkitkan kita dari kedatangannya nanti. Itu tadi adalah merupakan introitus ataupun merupakan satu gambaran bahwa Tuhan Yesus mempunyai suatu kekuasaan yang sungguh luar biasa. Dan selama ini kita percaya dan kita meyakini bahwa Tuhan Yesus adalah juru selamat kita. Namun kadang-kadang dalam hati kita seringkali kita membantah sendiri ataupun mematahkan kepercayaan kita sendiri dengan kadang-kadang tidak yakin terhadap Tuhan. Seperti yang dialami oleh para murid tadi. Begitu dia melihat Tuhan Yesus yang telah bangkit, mereka menganggap Tuhan Yesus itu hantu.
Ini membuktikan bahwa murid itu secara tidak langsung dia kurang yakin dengan kebangkitan Tuhan Yesus. Saudara-saudara dikasih dalam Tuhan, perikop pembacaan kita saat ini berjudul Yesus menampakkan diri kepada murid-muridnya. Dan perikop ini kita hendak memahami bahwa Yesus hendak menunjukkan kepada murid-muridnya bahwa situasi pasca kebangkitannya telah menjadi konsumsi publik di Yerusalem pada waktu itu. Karena pada waktu itu ada kejadiannya seperti dikhotbahkan dari Pak Heri waktu minggu yang lalu, bahwa kebangkitan Tuhan Yesus ini menjadi suatu problem di sana. Ada yang menyogok tentara penjaga kubur untuk supaya memberitakan bahwa mayat Yesus dicuri dan sebagainya dan sebagainya. Bahwa Yesus diharapkan tidak bangkit pada waktu itu, dan mereka tidak percaya itu. Bahwa Yesus yang diharapkan sebagai raja hanyalah fiktif. Dan nyatanya memang pada waktu itu Tuhan Yesus mati di kayu salib dan dikuburkan. Buktinya dia apa? Dia mati, dikuburkan, dan kemudian pengikut-pengikut mereka menjadi putus asa dan sebagainya. Cerita ini sering kali kita lihat, kita dengar. Dan sang murid merasa terkucilkan waktu itu, merasa kehilangan panduan, merasa kehilangan induk semangnya ataupun sebagai gurunya. Karena Sang Kristus yang dia puja, yang sebagai gurunya telah mati. Jemaat yang dikasihi Tuhan, lalu bagaimana sikap murid-muridnya? Kita akan melihat dari ayat per ayat yang kita baca tadi. Dalam ayat 37 sampai ayat 36 sampai 37 adalah ayat di mana Yesus menjawab keraguan dan rasa takut murid-murid setelah kematian Yesus. Di sana dikatakan bahwa Tuhan menampakkan dirinya dan sebagainya, damai sejahtera di antara kamu dan sebagainya. Tuhan Yesus berusaha meyakinkan kepada murid-muridnya bahwa aku telah bangkit. Itu di ayat 36-37 Tuhan Yesus berusaha meyakinkan kepada murid-muridnya. Kita lanjut ke ayat 38 sampai 41. Adalah ayat-ayat di mana Tuhan menjelaskan suatu perbedaan antara hantu dan manusia. Kenapa Tuhan Yesus menjelaskan itu? Karena sang murid ada keraguan, ini hantu ini, gak mungkin orang kok bangkit. Padahal sebelum Tuhan Yesus wafat, Tuhan Yesus meninggal, Tuhan sudah mengatakan beberapa kali, sudah menyampaikan beberapa kali bahwa nanti setelah saya mati 3 hari setelah kematian saya akan bangkit. Namun murid-muridnya lupa akan janji Tuhan itu. Namun di sini Tuhan Yesus menekankan lagi bedanya manusia dengan hantu. Kalau hantu tidak ada daging dan tulang, tetapi aku mempunyai daging dan tulang. Bahkan ia menunjukkan dengan tangan dan kakinya supaya murid-muridnya meraba badannya Tuhan Yesus. Barulah saat itu sang murid agak percaya, masih agak percaya. Tuhan Yesus tahu hati para murid waktu itu. Bahkan Yesus melengkapkan keraguan mereka dengan berkata, "Adakah padamu makanan di sini?" Bapak, Ibu, dan saudaraku yang terkasih dalam Tuhan, kalau hantu mana mungkin bisa makan daging, makan ikan dan sebagainya. Dan di sini Tuhan Yesus menekankan bahwa inilah aku sudah bangkit. Adakah makanan padamu yang ada di sini? Kita lanjut kepada ayat yang berikutnya, Bapak Ibu. Ayat 42 hingga 43 hendak menunjukkan bagaimana kehidupan mereka bersama sebelum Yesus mati. Kehidupan bersama mereka adalah saling berbagi dalam hal makanan dan minuman supaya keraguan mereka hilang dan Yesus merajut kembali hubungan mereka sebagai guru dan murid. Sudah jelas-jelas pada waktu itu Tuhan menampakkan diri, isih ragu-ragu muridnya, menganggap Tuhan Yesus hantu. Tuhan Yesus sudah meyakinkan lagi, rabanan ke lukaku yang bekas lubang dan kakiku rabalah. Sudah diraba masih ragu-ragu lagi. Tuhan Yesus masih akan terus berusaha. Akhirnya dia menanyakan, apakah ada makanan? Tak makan gini. Kalau hantu tidak bisa seperti itu. Itu pun masih ada keraguan-raguan lagi. Namun Tuhan Yesus menekankan lagi. Dulu sebelum saya meninggal, dulu sebelum saya mati di kayu salib, kamu dan saya bersama-sama minum, makan bersama dan sebagainya. Di sini Tuhan meyakinkan
merefresh pikiran para murid supaya ingat zaman mereka bersama. Yesus merajut kembali hubungan mereka sebagai guru dan murid. Terus Tuhan Yesus berusaha meyakinkan supaya sang murid-murid ini benar-benar yakin bahwa Tuhan itu sudah bangkit. Kemudian ayat 44, kita lanjutkan ke ayat 44. Adalah ayat di mana Yesus memulai babak baru dalam pelayanannya pasca kebangkitannya dengan berkata, semua yang tertulis tentang aku dalam kitab Taurat Musa, kitab Nabi-Nabi dan kitab Mazmur yang pernah dikatakan sebelumnya, sebelum kematiannya, dan sekarang ia harus memulai kembali tentang apa yang harus dilakukan oleh murid-muridnya setelah kebangkitannya. Di sini Tuhan Yesus menekankan, sedurungnya aku mati, sedurungnya aku disalib dan sebagainya, kejadian-kejadian ini sudah tertulis di dalam kitab Musa, kitab para nabi dan kitab Mazmur. Tuhan Yesus terus berusaha meyakinkan, dan itu sekarang saya sudah bangkit. Berarti sekarang kamu sebagai saksi-saksiku, kamu harus mengakui bahwa aku telah bangkit. Bapak, Ibu dan saudaraku yang terkasih dalam Tuhan, Tuhan Yesus tidak henti-hentinya meyakinkan para murid untuk supaya benar-benar yakin bahwa sang guru ataupun orang yang selama ini jadi panutan mereka sudah bangkit dan ada di hadapan mereka. Kita lanjut ke ayat yang 45 sampai ke 48. Keempat ayat ini dari pembacaan kita ini merupakan suatu perintah yang harus dikerjakan oleh murid-muridnya. Perintah yang dimaksudkan adalah penyampaian tentang Mesias yang menderita, mati dan bangkit pada hari yang ketiga. Yesus juga berpesan, dalam namanya pengampunan dosa akan terjadi bagi mereka yang percaya. Saudara-saudara, Tuhan Yesus sudah mulai menggiring para pikiran murid-muridnya ini setelah diyakinkan beberapa kali dengan seperti yang Tuhan Yesus sampaikan tadi. Pada ayat 45 dan 48 Tuhan Yesus sudah mulai menggiring mereka supaya mereka nanti menjadi saksi-saksi Tuhan setelah Tuhan Yesus naik ke sorga. Finalnya adalah ayat ke-49. Dalam ayat ini Yesus mengikat suatu perjanjian dengan murid-muridnya bahwa ia akan pergi meninggalkan mereka, dan sebagai gantinya Bapaknya akan mengirim Roh Kudus untuk memperlengkapi mereka dengan kekuatan Roh Kudus. Untuk melengkapi mereka dengan kekuatan Roh Kudus dari tempat yang maha tinggi. Hal ini menunjuk pada hari pencurahan Roh Kudus yang disebut hari Pentakosta. Bapak, Ibu dan saudaraku yang terkasih, ayat 36 sampai ke 49 adalah menceritakan tentang bagaimana Tuhan Yesus bangkit kemudian meyakinkan kepada para murid, dan pada akhirnya pada ayat yang ke-49 Tuhan Yesus mengatakan, aku sebentar lagi akan naik ke sorga. Kamu sebagai murid-muridku harus menjadi gantinya untuk mengabarkan kabar keselamatan ini. Dan tidak usah khawatir, saya akan mencurahkan kuasa Roh Kudus untuk mendampingi engkau selama engkau menjadi saksi-saksiku di dunia. Jemaat yang dikasihi oleh Tuhan Yesus Kristus, ketidakberdayaan dan kehilangan sosok yang dikagumi dan dihormati oleh murid-murid Yesus tentang kematiannya telah melumpuhkan semangat iman yang menyala-nyala saat mereka bersama Tuhan. Kita bisa menyadari, kita bisa memaklumi bahwa pada saat mereka bersama-sama dengan Tuhan Yesus, mereka begitu luar biasa, mereka begitu semangat. Namun begitu Tuhan Yesus mati di kayu salib, mereka seperti kehilangan semangat. Mereka merasa dikucilkan, mereka merasa dimusuhi, dan mereka ketakutan. Karena kita tahu pada saat itu murid-murid ataupun siapapun pengikut Tuhan Yesus dicari dan diburu. Bapak, Ibu dan saudaraku yang terkasih dalam Tuhan Yesus Kristus, Tuhan Yesus mengetahui bahwa ia melihat sampai ke dasar hati mereka, bahwa mereka ada dalam ketakutan yang besar. Mengapa demikian? Sebab Yesus sudah mati dan tidak bangkit lagi atau hidup lagi. Ini menurut kacamata sang murid, dan Yesus tahu itu. Oleh karena itu tadi di dalam ayat-ayat yang saya bacakan, Tuhan Yesus berusaha meyakinkan. Tuhan Yesus berusaha meyakinkan para murid bahwa Tuhan sudah bangkit. Hari ini, minggu pagi ini, kita masuk pada minggu Paskah yang ketiga. Nanti setelah
beberapa kali minggu sampai pada tanggal 21 Mei adalah turunnya Sang Roh Kudus ataupun kebangkitan Tuhan Yesus, kemudian kenaikan Tuhan Yesus ke surga. Dan sesuai dengan tema khotbah pada minggu ini, kebangkitan Yesus memberi kekuatan. Maka di masa kebangkitan Tuhan ini dan di tengah-tengah hiruk pikuk manusia yang saat ini sedang kacau balau, Tuhan Yesus menekankan kepada para pengikutnya, termasuk saudara dan saya, supaya yakin, supaya percaya kepada Tuhan, bahwa Tuhan senantiasa akan mendampingi kita. Meskipun saat ini kita di dalam masa-masa sulit, masa-masa seperti ini sulit sekali kehidupan yang kita alami. Namun percayalah, Tuhan Yesus akan senantiasa mendampingi kita melalui Roh Kudus yang diturunkan dari surga untuk kita yang percaya kepadanya. Saudara-saudaraku yang terkasih dalam Tuhan, dari bacaan firman yang kita baca tadi, pada intinya adalah Tuhan Yesus ingin mengingatkan kepada kita semua, termasuk pada saat itu Tuhan mengingatkan kepada murid-muridnya bahwa kebangkitan Tuhan itu memberikan sebuah kekuatan kepada kita. Kemudian kesimpulannya Bapak Ibu dan Saudaraku yang terkasih, ada dua hal penting yang perlu kita ingat di dalam kehidupan kita. Yang pertama adalah jangan sekali-sekali kita tidak percaya kepada Tuhan. Jangan menganggap bahwa kebangkitan Tuhan Yesus itu adalah kebangkitan yang sia-sia. Kita sebagai orang percaya kepada Tuhan, justru dengan kebangkitan Tuhan Yesus itu bisa menguatkan iman kepercayaan kita kepadanya. Artinya Yesus yang dilihat oleh murid-murid sebagai hantu tadi, kita hilangkan itu. Kita sebagai orang percaya dan kita sebagai orang yang selama ini mengakui Tuhan Yesus sebagai juru selamat kita harus yakin bahwa dengan kebangkitan Tuhan Yesus, hidup kita akan terpelihara dengan baik. Yang kedua adalah Tuhan Yesus menjamin kehidupan kita, menjamin kehidupan saudara dan saya. Selama kita yakin, selama kita percaya akan kebangkitan Tuhan itu. Dan saudaraku yang terkasih dalam Tuhan, setiap apapun yang kita minta dalam nama Tuhan Yesus Kristus, yang kita pohonkan dalam nama Tuhan Yesus Kristus, percaya dan yakin, Tuhan akan memberikan kepada apa yang kita inginkan. Oleh karena itu mulai hari ini, mari kita sama-sama senantiasa yakin dan percaya dengan kebangkitan Tuhan Yesus itu memberi kekuatan kepada kita sebagai jemaat yang pengikut Tuhan Yesus Kristus. Ada kesimpulan, ada 7 surat ataupun hal yang menguatkan kita. 7 item ini saya bacakan kepada Bapak Ibu semua untuk menguatkan kita. Yang pertama adalah kebangkitannya membuktikan bahwa ia adalah anak Allah. Itu bisa kita baca dalam Yohanes 10 ayat 17 sampai 18 tadi. Kemudian yang kedua, kebangkitan itu menjamin kemanjurannya untuk menebus dosa manusia. Kebangkitan itu membuktikan kebenaran Alkitab di dalam Lukas 24 ayat 44. Kebangkitan Yesus telah memastikan penghakiman Yesus terhadap orang-orang fasik di masa depan. Yang kelima, kebangkitan Kristus mendasari karunia Roh Kudus dan pemberian kehidupan yang kekal untuk kita yang percaya kepadanya. Yang ketujuh adalah kebangkitan itu memungkinkan tersedianya kehadiran Kristus serta kuasanya atas segala dosa dan pengalaman-pengalaman ataupun dosa-dosa yang kita lakukan setiap hari. Dengan kebangkitannya Tuhan Yesus senantiasa akan memulihkan kehidupan kita untuk senantiasa kita layak ikut kepada Tuhan Yesus. Jemaat yang dikasihi oleh Tuhan, inilah sebuah kekuatan atas kebangkitan Kristus. Kiranya kita yang senantiasa mengikut Tuhan Yesus harus percaya dan yakin bahwa kebangkitan Tuhan Yesus membawa berkat dan membawa kekuatan untuk kita semuanya. Puji Tuhan, Tuhan memberkati dengan firman-Nya. Amin. Para sedherek, semoga kita lumebet wonten ing swasana sidhem permanem. Mangke kita tutup kanthi pandonga Rama kawula. Semoga para Bapak Ibu wonten ing dalem piyambak-piyambak kersa panjenengan sedaya ndedonga secara pribadi, mangke kita sesarengan donga Rama kawula. Semoga kalau dherekaken. Gusti, matur sangat nuwun ing wanci jam menika paduka sampun maring pangertosan dumateng kawula sami. Bilih kebangkitan paduka menika ndadosaken kekiatan ing kawula
para manungsa ingkang pitados utawi para penderek paduka ingkang pitados dumateng paduka. Gusti Yesus saestu kalau sami pitados bilih paduka bangkit saking kematian sak perlu kangge mitulungi kawula manungsa ingkang kepaing dosa menika. Matur sangat Gusti wonten ing peristiwa menika. Saestu Gusti kawula tiyang ingkang kepaing dosa tansah damel kesel utawa ndang sekel ing manah paduka. Saestu Gusti kawula nyuwun pangapunten wonten ing bab menika. Ing milai dinten menika Gusti kepareng kawula saestu tansah masrahaken gesang kawula wonten ing asma paduka supados kawula saged nderek paduka ngantos mangke paduka timbali wonten swarga. Gusti Yesus ing namung wonten paduka Gusti kawula masrahaken gesang kawula. Ing wancinjangan menika kepareng Gusti kawula badhe ndedonga secara sarengan kanthi donga ing asma paduka ulang uruk dhumateng kawula inggih menika donga Rama kawula. Duh Rama kawula ingkang wonten ing swarga, asma Tuhan mugi kasucena, keraton Tuhan mugi rawuh, karsa Tuhan mugi kalampauna, kados dene wonten ing swarga inggih mangatono ugi wonten ing bumi. Mugi kawula sami Tuhan paringi rejeki kawula sak cekapipun ing dinten punika. So Tuhan mugi ngapunten sakataing kalepatan kawula. Kados dene kawula inggih sami ngapunten ing tetiang ingkang kalepatan dumateng kawula. Punapa malih kawula mugi sampun ngantos sami katandukaken dhateng panggoda. Mugi sami Tuhan uwalaken saking pangawak dursila. Awit dene Tuhan ingkang kagungan kraton saha wisesa tuwin kamulyan langgeng ing salami-laminipun. Amin. Para sedherek semoga kita kekidungan malih kanthi kidung BMGC 261. 261 badhe kita repekaken padha setunggal. Tinebus babar pisan. Jemaat keaturan jumeneng, semoga kita sami wangsul saking griya pamujan punika mbangun turut lan setya marang Gusti Allah lan uripa kanthi kudus awit Allah iku kudus lan tampan ana berkahing Gusti. Sih rahmat lan tentrem rahayu ingkang saking Allah Rama kita saha sing Gusti kita Yesus Kristus
punapa dene sunaring pepadang ing saking Sang Roh Suci mugi tansah nganti gesang kita wiwit sakmangke ngantos ing dumugi salami laminipun. Amin. Kidung KPIK BC 300 kawan doso 3 atus tunggalan kalih.